Dia anak siji, njaluk latihan tinju. Dapat bodine apik ngono. Wong koyo bal bekel. Ono wae arek-arek iki. Ditambahi maneh ponakanku siji. Sing jenenge Gilang iku. Yo pengen pisan sparring tinju. Aduh. Golek pelatih ndi aku iki. Wong nang kene ndak ono sasanan tinju. Oh iya. Nendi ponakanku Con iki? Nendi arek-arek iki? Con, tekan ndi kon mulai sekolah langsung ngilang. Iya Pak De, iki anak sampean mulai mau dibodohi kanca-kancane hari iki. Malah no hari kita jek mulai. Iya Pak, makanya aku jaluk golek wong gawe ngelatih aku tinju. Aku bolak nang dibodohi arek-arek anggere Pak. Oh, pantesan kon njaluk ajar tinju, njaluk golek nang wong. Mari dikudu kancamu ta kon. Iya. Riz, tolong golek nang wong tok aku. Aduh. Boleh rondo sing di mana sampean iki Pak De? Waduh, lara arek iki rek. Iki lho, dige nglatih anakku, gelem tinju, gawe sparingan. Oh, geng ngelatih tinju ta. Wis tenang lah ngono wis pasrahno Faris. 24 jam siap melayani sampean iki Pak Bar. Kira-kira upahe piro tapi iki? Kon iki durung kerja takon upah. Oh, ya tenang wis. Ya siap laksanakan Pak Bar. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Diakai duit entek, kayak ngopeni ayang pirang. Kerjaan apa ono ya? Sik, tak ning Faris, bekne menawa ono kerjaan. Aduh. Jambret hari iki, ngageti aku. Enak tanggung gawe. Ya apa ono kerjaan? Loh, apa mau boleh kerja ta? Iya. Oh, ya wis. Lungguh dhisik kene, tuku susu. Ya apa? Iki penggawean sepi, Heeh. kayak ngopeni bibit pirang. Iya. Bekne menawa ono kerjaan awakmu. Oh, kerjaan. Ya ono sih hasilnya. Buka iki, loker iki lowongan pekerjaan iki apa gelem awakmu? Apa kerjaan apa? Krungu aku manganu, apa sing kaya mangani bajul iku nang kali. Cek temenan iki. Ya ndak. Ya apa ya? Si kerjaan. Ya bekne ono. Oh, aku ono. Ya apa lah anu iki. Kebun binatang iki golek wong gawe mangani anu macan. Tapi awakmu kudu mlebu nang ruangane macan iku. Dono maning ta sing ngono. Sing enak ta. Kok ngati-ngati. Oh, mati. Duh. Awon sapa winginane yang ngomong nang aku ya? Hali aku. Oh iya, Kang Bahar winginane kongon golek uang aku. Lah iki serius aku iki, Dim. Kang Bahar golek uang gawe nglatih, ya apa? Ya wis, ake takokno wis. Tapi ku Ini nglatih ono. mbok nglatih apa ya winginane ya? Pokoke gawe nganu anake wis. Anake ambek ponakane pokoke. Oh, ndak apa-apa wis. Pokok ono duit wis. Bebek iki kok goleki. Ya. Ya ayo wis timbang menang-menang nang kene dono pergerakan. Ya, takokno. Takon nang me Kang Bahar wis. Takono. Nah iki me Kang Bahar iki. Oh, iki lah. Iya, iki. Mbok ono bundak wong iki. Coba. Assalamualaikum Kang Bahar. Waalaikumsalam. Kene mlebu kene. Mlebu. Iya.
Ya Baris, wis oleh wonge. Lho, iki wong iki Dimas iki koncoku iki. Oh, iki ta. Iya, Nggih, arek nggih. iki. Iki Sinten sing dilatih Pak De? Sing dilatih iki anakku karo ponakanku. Wah. Wah. Niku. ya apa Dim? Apamu iki? Nggih wis. Siap. Siap. Temenan siap ta koni? Wis siap. Ya wis. Iki lho Pak De, arek iki lho. Mau iki golek bingung golek kerja. Wis tepak. Sip. Iki Terus wis. mari ngono, Ono. bingung arek iki mulai mau. Dadi anakku yo eling sampean ngomong winginane golek uang. Ya iki dadi langsung tak gawa wis. Iya wis cocok. Sip. Iki wis kesempatan nih geng latih arek loro iki. Iya wis. Ya wis. Lho, terus anake sampean iki kirane gelem dilatih iki koncoku iki. Mbok, ya apa Jon? Gelem Jon? Iya wis, belum mau. Aku bisa nih Pak De. Iya wis. Ya. Iya arek loro iki wis. Oh iya Iya. ya, ya alhamdulillah wis. Iya, Lah wis. ngene kan tepak padha enake kan Pak De. Iya, enak Iya. ini wis. Iya. Kapan kirane iki latihan iki? Minggu ngarep apa kesok apa mben ya apa? Ya apa wis. Kesok ndak apa-apa, minggu ngarep ndak apa-apa, saenake wis. Oh ya. Apa mau kapan isone menang bae rek? Oh, sekarepe Pak De. Oh, Pak D. Kapan aku kawin karo budemu? Kon iku sing kenal kanmu. Terus nyeluk emas ngono rek. Oh, nggih. Ya wis lah ngono ya Pak De. Ya. Ya. Oh, Mas purane. Ya Ayo, Mas. Bae. Aku susu wis ayo. Ya, ayo. Monggo Mas. Wis. Hati. Nggih. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh iya Pak De. Iki latihan nih arek-arek iki kapan iki? Apa ning ndi iki enake iki? Ih, kon karo sawahku bae. Lemburian kono lho, pirang hektar sih. Sawahku kono. Iya nang pinggir tekan iku ya. Buane kaji marsup iku ya. Iya le nang kono. Oh iya. Iya wis. Yes. Siap wis. Ya, hati. Oke. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada. Iki latihan iki lho. Lah iki Dim, sawahe Kang Bahar iki. Oh, niki ini berarti latihannya. Iya, niki kene wis. Ya apa? Oke, ayo. Iya wis ayo wis. Toto awak dhewe iki sawahe Kang Bahar wis. Ayo nggo sik wis. Ya wis. Ada pemanasan yo. Ya. Cuk, pelatih temenan lah iki rek. Yo. Ya apa iki? Wim, Ya apa, wis siap dah. mau Pur, Siap. hilang. Siap. Kan siap apa Pur? Siap. Oke wis. Ya, ayo. Ya, ayo Latihan, pemanasan wis. pemanasan ayo. Yo, manasan wis. Sik, ayo. Ini sik, John. Yo. Sik, Dim. Iki katene tinju apa katene senam awakmu iki? Ijo masa senam. Senamnya ini arah Oh, joget-joget. ya. Ayo. Oke. Ayo Fur. Sing genah. Ayo. Sing juwi sik, ayo. Juwi sik, ayo. Ayo, John. Coba tinju. Ini.
Tunggu sik. Tunggu kene sik. Lah, Fur, wis mari tibae, Fur. Sah. Yo, karung jai kon iki mententeng tibae koyo ngene kon iki. Ndak kuat. Tak kandhano bapakmu kon. Oh, nek tak bagian don. Iya, ndak wis, aku ndak kondo bapakmu wis. Nang, ayo pemanasan dhisik kono, engko awakmu gampang kesel kaya Furkon kowe iki. Ya. Ya, pemanasan kono. Mosok apa aku iki ditugasno ambek Pak Demu iki kon golek pelatih. Oh, tenang wis. Masuk kupi adaran. Waduh, kok dibuka gede tiba. Lah, apa awakmu kok sampe dim? Ndak wani ta awakmu ambek Gilang iki? Gede. Loh, gede-gede. Kon mau jarene wani. Oh, ndak apa-apa wis. Demi Mbak E. Iya wis, saiki, Bro. Tak demi Mbak E, apapun kudu awakmu lakukan iki. Iya kok sepet nih colongan kayak cepet colongan. Nah, masuk. Siap. Oke. Oke. Oh, nggih. Ya Allah. Aduh, Dimas kelenger temenan arek iki. Aduh. Dim. Tangi Dim. Dim, hoi. Ya apa awakmu iki kok kalah ambek Gilang iki? Lu mau ana sing liwat mau wedok Lho. garai. Aduh, ya apa sih awakmu iki, Dim. Kalah ambek Gilang dan aku iki kudu ngomong ya apa ambek Pak Bahar iki. Sak pelatihne kalah ambek anak buah iki. Wis ndak apa-apa wis. AJP duwe bayaran ayo. Ayo. Mbak ngenteni iki. Ini iki Mbak Pirang. Apapun cinta butuh pengorbanan. Yang penting ketemu Mbak Pirang marene.